Kok orang ngomong pilih tak kondok. Lha ngapa kropok nganti ames ndemes saya kuwi sa. Sa. Menjalo. Ya wis mendek. Rengginang lah, ambil cepetan. Ya Allah, urung ye, urung-urung anu. Gorong ah apa weh ya rengginang ah, kakek eh oke garing ah nah kene ya akhirnya kamu gawa dipangan dhewe meneh lho wong enak kayangane sae ah entar kan kalau kancane masa ora entek ah mau toples kita nganggut toples tapi heeh gua jadi iki kas-kasan iki sasan ya ayo urung tak urung en morgan ini apa sih kan harus sate itu mah jadi pangan embah apa-apa lah kok kerupuk nganti ames jemes kayak anak kan itu endi pasti Ya Allah. Papa.